Ora, biasane nganggo telang-telang tak, delang-delang. Iya, makasih Mbak Elisa. Nggih, sampeyan nuwun Mak Cahya limbuk kathah lepatipun anggen kula caos panglipur nyuwun pangapunten. Nggih, mugi-mugi berkah kados sedayanipun. Amin, Mbak. Wah, matur nuwun. Jumpa lagi di lain waktu. Ya, ketoke wis sayah banget Mbak Elisa. Ya ora apa-apa kek. Kondur kek ngaso. Iya. Syeh. Au kaya ngarep arisan. Iya. Ya mak terus ke lakone. Iya nduk, aja lali Fatihah. Oh ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugraha, khususon para pepundhen dalang Sanuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya tak dherekake. Ki seperangan Bapak Ibu padha ana ingkang arsa kondur sikik. Oh iya, sesuk-esuk bali neh. Oh lah iya, Mak. Iki nunggak semi ndudah karya sing wis kawuri. Oh iya, karyane almarhum Abantus. Oh iya. Sandyasma Kanjeng Nabi Muhammad. Iya. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati ramane Raden Abdullah ibune Dewi Aminah aneng Mekah lahiripun ing Madinah madhak Rasul la ilaha illallah malikul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul amin. Ayo Jakarta Long Nyandi. Oh iya.
Ha. Hum. samyong hai ela elo ler kadet wileteng kota danyu angkung mangun jangiti benjang sangat silade nyong adali puwus Tresna Surawelaga Asti jangga wis marem ulung lemu dolanan wis aku nganyari drum ayo drum simbale cilik-cilik sak takir-takir kae iya Penemban Durna wis rawuh rene lho lole kentas waru gembal manyar-manyar duk nang drungkul wana alas cati wana tar tagak wonten dawuh bilang kula wonten dawuh Mbah ora kajen babar pisan ora kajen kados pundi Penemban kepripun anggenipun minggah wonten ing pertapan Gura Lunggu napa pun kasembatan nundung minggat kalian pun begawan Kasiden tukang gawa ingkung ndi wange wah iku wah tagak wonten dawuh ora kajen mboten kajen niripun kados pundi aku karo anak Prabu Jrana kadasar wis kepareng munggah rawuh ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi nggih lajeng nang ana akeh-akeh ngendikaku akeh-akeh rembugku karo Sang Begawan Kesawa Sidi pengangkahku dheweke gelem tak tundung minggat ning jebul tinemune tagak ana perkara ingkang diaturke karo Begawan Kesawa Sidi sing banget gawe marem sartane banget gawe ayem arasaning Begawan Durna iki napa Mremban napa Mbah sampeyan niku niate arep elek niate arep nundung karo Begawan Kesawa Sidi lah kok dadi malah Begawan Kesawa Sidi gawe ayem gawe tentrem atine sampeyan niku sebabe ora usah mbanyol ki aja mbanyol ki sing cetha bahane aja mung ukara diolak-walik ngono kuwi kuna aku mung nirake dalange wingi awan kok Go mandel ora Srumawayu tekan nggo budalan ya iya kuwi rak termasuk kuwi jan-jane karepe arep mbanyol ning gandeng ora trah dagelan iya langsung sepatek apa galak ulat po tok janjene arep tok sawer nek apik le dosa muka wis mecahi piring barang kabare ha iya
Takak wonten dawuh. Madu omong-omongan dhewe. Kowe kok lung kowe kok Gak. Wah, ana perkara ingkang gawe marem atiku. Nggih. Kok sik men tak ngambu apa iki Takak? Popme ora kena nyambi sampean niku nembe nyambut gawe. Langgepmu liyane terus ora oleh nyambut gawe ngono apa piye? Liyane ora oleh nyambi apa wong liyane ya nyambut gawe kok. Mbok ya di logistik. War munggah gunung piye kok nggawa logistik barang. Ana perkara ingkang gawe marem atiku. Ya kuwi sang tapa begawan Kesawa Sidi paring dawuh matur yen to dheweke nyuwun inah, njaluk inah sawetara wektu. Ingkang raya wigati dheweke supaya rampung luwih dhisik tanggung jawabe. Anggone nampa dawuh saka para dewa. Napa dawuh saka para dewa dheweke entuk triman sarta wujude titipan, wujude kanugrahan ya wahyu kang aran Wahyu Makutara Magak. Ning lole urung nganti bisa aku bombong marang apa sing midhangetke marang apa sing dingendikake Begawan Kesawa Sidi. Nggonku bombong, nggonku marem sartane nggonku seneng mung kandhek tekane sembana merga. Nggih. Babak nglayani jucul nusuli Kak. Kakang karo Petruk iki tekarana lho. Tekarana jare arep mboyong satane arep njaluk wejangan peparah pepakem Makutha Rama jare utusane Janaka. Aku ora trima. Tantrimanipun penemban Durna kados pundi? Lehmu ora trima kepiye, Mbah? Janaka ki muridku, Kurawa ki muridku. Aku nggayuh Wahyu Makutha Rama ki bakal tak aturake ngersane para sata Kurawa. Lah nek Janaka kuwi ra wis bola bali merga cetha wis wegik, cetha kawegikane Janaka lho. Kulina nggayuh Wahyu marang Mbah kaping-kaping. Nggih. Lah nggih. Nek Raden Janaka niku wong resik. Pikire resik lahir batine. Resik njaba jerone ya, Kak. Ha iya. Ora kitang bojone akeh, ning kuwi rak menggo makani nepsu. Ha iya. Sing penting lahir batine Raden Janaka niku bersih, Mbah. Tebih saking watak angkara budi candala. Raden Janaka niku royal. Ning nggih sembada, royale royal sembada, wedokane pirang-pirang garwane kathah, ning nggih diopeni kabeh, kopen kabeh, tur Raden Janaka mampu. Ha iya, nggih niku leres niku penemban. Ning nuwun sewu cabi tadi delak Kurawa. Arep nggayuh Wahyu niku ketemu pirang perkara. Kurawa niku arep nyarutan kangelan. Niki Tagak niki termasuk nyarutan kangelan. Lambemu. Ha piye pitikmu wis bali urung? Pitik wis tak ikhlaske lung ora. Penting malinge kecekel iso tak mut ndase malinge. Wong malinge ya ming penyaron ngarepmu kuwi. Ha iya. Bagong kalih Petruk matur pripun salajengipun. Aku ora trima Tagak. Malah akeh-akeh ature Petruk karo Bagong nantang. Sajak nantang Bandayuda karo Begawan Durna. Kersanipun Tagak wonten dawuh. Bilung, Nun. Gunane apa nggawa wadyabala gelar sepapan? Kurawa wong sabrang wadyabalane anak Prabu Jerana kadasar yen ora diketapake gunane apa? Kersanipun kados pundi? Kersane kados pundi? Kersanipun pripun? Bapa Dewan. Wadyabalamu ngger anak Prabu. Nggih. Dadekna siji ketapna karo para sata Kurawa. Ngeslaken dawuh paduka bapa nemban Durna. Lajeng benjang menawa mangkatipun para abdi prajuritan wadyabala saking negari kula negari Jodipati manunggal dados tunggal kaliyan pun para sata Kurawa. Ora ketang sampun kabar cala lintang ya, Dik, ya. Budhal dina iki. Ngeslaken dawuh. Iringane napa, Mbah? Iringane apa, Mbah? Karwane niki. Apa apike Tagak? Apa lung? Anak arep sing terbaru sindane do minggat. Jan ora tanggung jawab tenan. Trembelane. Perampingan wis sesuk ganti sinden. Hus. Ngawur totok sisan.
Sikra bidal lumampahan Nata Wirama Kowe iki ngapa gak ora? Pamer cangkem. Waduh iki piye? Apa. Sapa ke mau? Mama kok lonteng mau sapa mau? Satos wae sesuk. Wah, nyambut gawe penak kaya ngene. Ayo! Ayo, ayo,
Ngawur tenan. Hop! Tinututi lamun katututan. Lamun mangsa prawira digdaya. Prawira digdaya. Ronanggono magawya glarira wang Bego ngene iki sidane piye ra? Piye apane to? Kae, delok kae. Apa? Wadyabala sekular papan maju kabeh ketok arep ngebiyuk ning awake dhewe. Emane kira ngerti awake dhewe mapan nang ndi, Tru? Ah iya. Ana cakra kaya ngene tak tinggal ning awake dhewe kok kae prajurit do lamur mripate. Ah iya. Sajake kalah karo Popmi. Ya ora kok kalah karo Popmi lah. Iki apike piye? Nek mungguhmu piye? Nek mungguh aku bali wae. Kok bali dasarmu apa arep bali? Hah? Bali matur Ndara Janaka, Den. Niki mboten entuk gawe. Nek mboten sampean piyambak sing temandang, nek mboten sampean piyambak sing tindak sowan teng pertapan Kutha Runggu, niki Makutha Rama ora sida kagayuh. Ngono nek aku. Ora kowe ra anu alasanmu. Heeh. Dasarmu apa? Dasarku ngene, Gong. Apa? Nggaya Wahyu Makutha Rama sing butuh Wahyu Makutha Rama kuwi Ndara Janaka. Heeh. Nah. Kenong apa? Kenong apa kok? Ah, kenong apa kok? Ndara Janaka ora tindak dhewe kok mau utusan karo awake dhewe. Teges nek awake dhewe sing didhawuhi Nggaya Wahyu kuwi teges awake dhewe sing laku prihatin. Nek awake dhewe sing laku prihatin, Wahyu jenak manjing ning awake dhewe. Aku karo kowe sing nampa. Nek diaturke Ndara Janaka ora iso wong Wahyu ora iso dijaluk kok. Ah iya ya, ah iya. Ah terus piye iki nek aku kok antep karo alesanmu aku. Ah iya. Wis bali wae ya. Lumayan wis entuk 300 ya. Ah iya ngono ae ngaruh ngapusi aku kok.
Monggo kowe diutang karo aku. Pira? 259. Mbok digenepi, Tru. Pira? 250. Aku dikelongi ora kok digenepi, nek digenepi iki 260. Hitung banget ya kowe. Amen kok. Nek ora hitung ora sugih kok. Aku iki wis sugih lho, omahmu wis apik, magrong-magrong. Mobilmu mobil Brio abang le. Ngono kok isih entuk PKH. Ya men harapan kok. Apa wong ki arep selawase urip sugih lah. Ajan. Ha wis ayo bali wae. Bali kok. Matur Ndara Janaka panane. Dan iki mau ngeten-ngeten iki ketekan Durna ngeten-ngeten. Heeh. Ora kok buka awake dhewe mundur bukane kok medhi karo Kurawa-Kurawa kaya terus ora. Nek lewani iki wani. Heeh. Gur wegah Kisra. Iya. Mungsa krana ndange wong petok-petok kae kuwi padha karo meng ngecacah utek. Ha iya. Yo bali yo. Heeh. Dhisik ya. Ya. Awar ngitung dit sik kok. Uduh. Gayane ngitung dit barang. Sing bayaran wingi urung rampung tak hitung wis bayaran meneh itu. Wah. Kowe nyambut gawe apa wae? Maklar. Wah. Ya. Lagi dadi lakon wae men. Jan wis awak lakon kok werna-werna. Andene Durna kok ya mesa Kisra. Karepku ke bersih saka Durna ngono lho. Kaya mesa wae enak. Kapan to modare wong kaya gumun aku. Wong kok ora ndang tak batrene. Tuwekan ora modar-modar. Ngopo kok balik? Entutku keri kok. Mengentute kok baleni terus. Dicegat ya aku. Sapa nyegat? Woh, hama. Nek nang nggone dhewe ngono kuwi munyuke dadi hama kok, Tru. Anoman lho, heeh. Kados pundi ki Lurah kok badhe kundur menika? Menapa sampun rampit kewajibanipun? Aku bali ku ora mergo rampung kewajibanku ora man. Ning kados pundi? Aku arep matur Ndara Janaka. Mergo iki aku nek ora matur Ndara Janaka mah ming nang kene ming gawe Kisra. Mah ming ora apik kabeh-kabehe. Pertapane gurumu Begawan sapa, Gong? Lali ya aku. Wah, jan. Iki kula mangan ndok bebek to men ora gampang lali. Seneng sing tak pangan kok aja jajanan-jajanan kaya ngono kuwi. Gampang lali kowe kok. Mangan sing sehat-sehat, mangan sing berbuah. Kaya to. Kambil contone. Mangan kambil ora. Sing logis kowe ora. Marake kreminan. Weh, kambil ora marake kreminan, Tru. Lah, justru kambil ki ngresiki kremi. Oh, dadi iki asine kreminan bar mangan kambil ku ora mergo mangan kambil, ning mergo wis kreminan karena mangan kambil resik. Oh iya, ya edukasi kesehatan. Oh iya. Apik ngono, heeh. Marai karawitan. Kok badhe kundur menika kenging menapa? Aku wis omong bakane gur gawe geger ning kene nuwun sewu. Nek sampean dharaturipun ingkang abdi pun Anoman, kula kepengin males budinipun para Pandhawa. Lho. Males budine Pandhawa piye? Kula kepengin males budinipun para Pandhawa sarana kula ugi males budinipun panjenengan. Awit ngemuti labuhanipun panjenengan nalika kula taksih nderekaken sinuhun Prabu Rama ing Pancawati. Kula tansah pun mong lan kula tansah pun ndereki lampah kula kaliyan Ki Lurah Petruk Kantrong Bolong, Ki Lurah Bagong menapa dene Ki Lurah Semar Badranaya. Terus karepmu piye, Man? Sampun mboten sakundul kula. Mboten sakundur, mboten sawangsul sing sekeca mawon lenggah teng mriki. Terus piye, Man? Kowe kok omong ngono kuwi ngopo? Ih, Ki Lurah Bagong. Menika kula nyawang wadyabala segelar sepapan. Menika badhe ngrangket panjenengan. Kula mawon nak sing temanjang, sampean mang sekeca lenggah teng mriki mawon. Iki tenan apa piye? Ih, estu Ki Lurah. Wah, nganti batur iki kaya kowe ngene iki lho, Pak. Munyuk berguna ya iki lah. Wes. Tenan ya? Iya, kula menika menawi matur lahir terusing batin. Nah, bagus. Agi iki ana munyuk berguna ya, Tru. Ah iya. Nang ngene dhewe kono ki mung bedoli telok. Munyuk kok babar pisan ora ana gunane. Jane nek diingu iso dimanfaatke kon nggo ngunduh kambil. Jan
Nek nang gone dhewe mungsuh petani Anoman kene, nek nang kene musuh Kurawa. Ah iya. Sampun kula aturi ngganggang sekeca. Kurawa kula trajangi kula. Ah, aja kowe dhewe engko tak ewangi karo Bagong ora yoga. Wih, panggah rasa ya. Rasa. Wah. Delok kok. Delok rong ewangi. Ha iya. Bilai kekek. Wait. Ana dongeng enthek-enthek si pamunggal patena ana temunggal apa dosane dosa ngungkuli sesama aja di ndak kuat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan terus malah nengeran gerah-gerah bumi wanus maning jajalan wah watah dicabut tebah orang usikik nggonku luangku rantak-rantak karo wadya balaku saka negara Injodipati penganglaku aku kepengin ketemu karo sing jenenge Petruk Kanthong Bolong. Ya senajan to durung tau ana ning aku krungu kondange ciri gethe Petruk kuwi awake sarwa dawa. Irunge dawa, jare tangane dawa, sikile dawa. Dawa. Aneng iki kok wah, gleleng sajake. Nek ana sing derajat munyok kok lanyo-lanyo ngadepi prajurit derajat tumenggung kaya aku. Soe takon karo aku tak balik takon karo kowe. Kowe sapa pracekamu ngendi diangkamu? Wah, bedhias eleke. Duakone wangsul manjunjung praceka njunjung dongko. Aku ora buta. Aku kudu buta. Aku kudu yaksa, aku kudu gergasi. Kok praceka raimu kaya buta. Kowe turunan buta kowe. Ra wae. Ngaku sapa? Wah, edan iki kethak iso tata jalma iso malang krik barang iki. Yo, kowe takon marang aku.
takon marang aku Wajabala negara Yadipati aku Tumenggung Gapit Seketheng. Tumenggung Gapit Seketheng. Dasar kepurana. Sabar. Wong perang kuwi kudu temata. Ora iso. Perang kuwi bres. Perang kok tlenok. Teledok. Perang kok dedok. Babar pisan ora temu yo perang kuwi bres cadak cek bres ki ajul ngono rampung. Tumenggung Gapit Seketheng. Dasar kowe nyoto. Ya. Sopo kowe ngaku kowe? Ndi jeneng ora kowe nyuk? Takon karo aku iki Bambang Senggana ya Anoman. Ya Mayangkara jelah. iki sing tak goleki. Iki nggon lagu kae. Iki nggon lagu. Bongo. Terus perkitik. Apane? Kobong? Ayo. Kowe nyingetke Petruk karo Bagong to kowe? Kowe nyingetke Petruk karo Bagong karo Petruk wis wani nantang ratu Gustiku, wis wani nantang guruku Begawan Dun. Menungsa loro ratawane kelakon kowe sing dadi jol nyawane. Maju ora usah kokean cangkem. Piye? Maju ora usah kokean cangkem. Nak sawang prajurit Yadipati saka kono kok suarane gedhe. Tiwas bengak-bengok saka kono. Tekan kene tandil pisan mudhar mah ming kewirangan. Mbok iya. Arek njajal karo kredaku ya. Arek njajal katik tayan kowe. Lena panginep sampurnake. Kuasa. Ujung jeremi kalangran ning kalapa ya mas oh trampil mau kesepet modar cari aku. Sini onyo. Oh. Awas. Awas. Tekan ngene kowe. Ha. Ayo. Kaya ngene iki jalukmu munyuk ae kok. Ha. Yai. Ah. Canda. Wah! Cek! Ah!
Woi. Wah. Ayo. Oh. Wah. Ah. Ayo. Oh, dah candak sirah poa. Ayo. Ah, poa. Wah, ayo. Wah, ayo. Hot. Ah, banyak. Ah. Aduh, matu gede. Hei, ket awas, hit, ayo, ambruk. Wow, perjurit pekok. Ha, ya, ambruk. Wow, ambruk. Ah, wow. Woi, woi. Perang kok nangis ben lara rek. Weh, lendro to kowe, aku ora sida nangis. Aku ora sida nangis. Ro, hit, wi, lo, awas. Ayo. Lo, aja. Ayo. Waduh, wah, wajah. Waduh. Hot. Awas kowe. Yo, ayo. Sik, sik. Dasku mati. Malah ngantem kok sik ta tepo-tepo. Yo. Ha. Awas. Ha. Wah. Tuhan kepeopo banget. Ha. Wi. Awas, piyo. Baye. Sajake rada suda tenagamu kok. Tak usurke ke sana. Weh, aja dipidak. Ya. Iya. Ayo. Weh, menang. Ayo. Wah.
Ora Sidarma. Ya, muni awe. Hudia. Sambato we. Cengkiwing jeblaske. Cengkiwing. Guang. Jeblaske. Hut. Wah! Wah! Iya. Wah! Wah! Iya. Ora kuat aku. Wah, perjurit aku mosok ora kuat. Tim tiapkan senjata. Hei. Hut. Awas. Hut. Awas. Oh, ayah. Hut. Woi. Saka mburiku. Ayah. Oh. Loh, loh, loh. Wah. Ayo. Wah, direbone. Wah. Balik ke. Geri. Jatahku. Oh, iki sajak sing aran Petruk kandung bolong. Dasar kepala nyata. Sopo kowe? Wah, parat. Kowe sing tak goleki. Ditakoki malah. Iki menungso sing tak goleki. Kowe tak takoni kowe iki sapa? Kowe iki tak takoni kowe iki sapa? Budhek. Ngelih aku. Wong perjurit arep perang kok ora disiapke sik. Perang kok kondisi ngelih ra. Ayo manuta tak rangket. Budi Asembadani Bonggo Arampungi. Coba saja kalau mau kewirangan. Wow, pasti kamu gitu. Oh. Wah.
Weh. Ayo, terus sikepen nek iso. Wah. Aduh. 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 Ah. Aduh. Minggir. Wah, ora Kurawa sing maju ora iso rampung. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Halo babu, babu. Halo, halo, halo. Babu, babu, babu. Halo, halo, halo. Babu, babu, babu. Halo, halo, halo. Babu, babu, babu. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Babu, babu, babu. Halo. Wah, kaget raraku. Ha! Menungsane iki, menungsa apa munyuk? Munyuke. Wah, kulino perang mungsuh menungsae perang mungsuh munyuk iki keder kleru nyebut. Ha. Sangkeme kok ciace. Ayo, apa-apamu? Wah. Anane aku tekan kene, Man. Areng ngrebut pepakem aku Rama. Ayo. Wenehna Kurawa. Wenehna Kurawa. Pepakem aku Rama kuwi dudu wewenange Anoman. Lho, lha apa? Wewenanging para dewa, wewenanging Sang Begawan Kisawasidi, sapa ingkang bakal diwejang? Kuwi manut keparingi Sang Kisawasidi. Ora iso, ajar peksa, ora gelem peksa ora. Ora gelem dipeksa apa kelakon kowe mati mungsuh Dursasana. Ngarep nyoba ora apa-apa. Ayo. Dina iki kowe iso nugel janggane Anoman. Kelakon kowe dadi suluye gembong mangle awang. Ah, mati kowe. Tundelak tak. Awas tak delang delang tumplak. Dendelang, dendelang, po, awas tok, dendelang, dendelang, tung-tak, dendelang, dudung-tak, dudung-tak, tak-tak, dudung-tak, dudung-tak, tak-tak, dudung-delang, dudung-tak, dudung-tak, tak-tak, dung-delang. Ngene iki penak man, iya. Ayo, sak tandang, sak rekatmu, sak bakohmu. Yo, rapur-rapurane aku kalah mungsuh kowe. Ayo jajal. Ayo, kendange kowe to. Kuntak tak dendelang ketudung tak dudung tak datang. Sing bener lah, datang. Dudung tak dendelang. Dudung tak tak, dudung tak tak, tung delang. Alon wae, ngono iki penak. Dudung ketaplet, dudung ketaplet, dudung ketaplet, dudung ketaplet, dudung ketaplet jandaan. Dudung tak tak, trung tet trung tak tak tung delang, delang tok. Tung tak delang dulung ketatet delang delang tung tak
Ora ketulung tak ketulung dedang, ketulung tak ketulung dedang. Aduh, kowe iki ra percaya karo sing ngendang ngono apa kepiye? Waduh. Aduh. Wah, kewirangan, Bapak. Kewirangan. Kewirangan piye Dursacana? Wah. Anoman iki rekate raja mah. Saya tua tak kira saya mendok. Ayo maju saya tua apa saya keberjos. Oh ya udah saya tua sepele. Kira mungkin. Segala. Ayo saya tua masa yang geleleng pamer pupu batu-batu. Napa enten jamak lumrahe bapa nemban? Piye? Perang makon mijeti geger niku. Lah kula wangsulan yongkoman nek padang aku. Ya ucapan yo aneh kok Kakang. Aneh piye? Lho yo dijawab. Nek bungsuwe buyuk niku. Nggih, bungsuwe buyuk. Sicuk niku mboten cacaku gamban, mboten cacaku bejawa apa-apa. Cukup cagu bagol kalih mlica mawon. Terus kala mengke munyuk diajahi bagol, pados watu padas. Sing pas nggo cilahe niku tuatape watu niku blas. Ah terus mricane nggo ngopo? Ah mricane nggih mbubani buyuk niku. Aneh-aneh ora. Wong senengane mangan iwak munyuk wae lah enake. Kula teng Jakarta nggih panganan kula buyuk. Ijuk gawean cecap nggih kula sepakan buyuk. Kaidian lah, pun kula semanggake gak kula jalane ngaturi nyambut gawe dutak. Ora percaya karo sing kejang lah. Apa-apa kejangi dhewe lah. Pripun iki Bapak Drosane? Ah, Dharma Kati. Wong Jawa. Pasrahke anak Prabu Karna wae. Oh, wingeng saguh ngundurke kraman. Yen to pancen ana kramane anak Prabu Karna, merga kepancen kae derajating Senopati negara Ngastina. Oh, nggih ya kejawu. Nyo kalino Anak Prabu Karna kula semanggaken, Nggih. Pengkarno mawingis-wingis katon ler landhaping Trisa netra markata ler kabaranang terus malah ngeret druhun keparat menungso ora tatanan Anoman kowe senggana kowe ayo Prabu Karna bongkote wong Astina senopati ning Kurawa dasar kepranyata ayo walah mamak mumuk paningalmu ora nyerung kelawan aku ora nyawang yen to Kurawa segelar sepapan kuwi duwe senopati sinuwun Karna lele wis cangkeme wis mati lho Gong men aku nyatane isih perang kowe lho menungso ora tatanan menungso mburimu kuwi
Menungsa mburimu kuwi sing ora duwe tata krama. Menungsa mburimu kuwi sing wis wani nerak pacak nerajang perbatang. Bapa Durna kuwi pepundhenku, kuwi tak ajeni, kuwi tak sembah, kuwi tak aosi, kuwi tak bekteni. Lah kok dadi ditantang karo menungsa dapur kaya mburimu kuwi. Ayo. Sambat to kowe. Maju aja mungsuh Kurawa, mungsuh Prabu Karna, mungsuh Senopati negara Ngastina. Ayo cangkemmu. Menungso ora tapono kawan kok kisruh senengane. Ayo. Aja ming meneng wae kowe Anoman. Jare kondange akeh nyebutake kowe iki senopatining dewa, jagoning dewa. Gembong Mangliawang ya Marudi iki kowe. Ayo. Lah kok dadi ora ana tandang gawene? Ayo Gage. Mumpung kowe wis malang kerek. Para diage tanganmu tibakno ning mestakane Prabu Karna. Janji aku kalah, janji aku lirip saka kadigdayanmu, aku meguru karo kowe 20 taun. Gage. Nek cara aku ki luwung boyo ora sah kokean cangkem. Perang kuwi ora sah nantang-nantang, wigatine apa? Gek bres. Wo. Ayo. Oh. Minggat kono. Ah, jan. Ewangi gong ewangi. Oke. Ora-orane aku lirip mungsuh dapurmu. Nek pancen ora lirip ya ayo. Gage, tanganmu tibakno. Ayo. Plek ngono. Gage, bres. Bres, Gage cepet tanganmu tibakno. Bres. Bres ki nonyo paudan. Hah? Ki diperlu diglecah lho iki. Sampeyan muni bres ki udan apa nonyo? Iki ana kawan ora cetha iki. Truk kenek aku truk men. Awake dhewe wis pokoke karena digawe wirang. Ayo. Men, yaping ngomong oke-oke. Dimentahi wae truk. Ha iya. Cara aku Senopati kuwi isin yen temung meneng wae. Ayo Gage. Temandang nyambut gawe karo aku. Perang mungsuh Nerpati ngawangga Prabu Karna Basusena. Nek cara kula, ratu kok kokean cangkem niku ilang wibawane. Ora kena. Pun apa dereng niki le gambleh? Hah? Le khotbah pun apa dereng? Menungso ora tatanan. Ora-orane aku kalah mungsuh dapurmu Anoman. Yo! Nah, ngono wae. Bangane meng crigis ae. Ha iki. Terus ke. Awas kowe. Kuwatoran ora kuat tak wangi. Hus. Mang tendang. Parat. Wah, kethek ora tata babar pisan parat. Kowe tak tandangi kadigdayanmu kridamu kok semune malah ngece kowe ya. Menungso ora tatanan. Rumangsa kewirangan nata ngawangga Senopati negara Ngastina. Ayo.
Menungso kecandak pecah ndase. Pecahan paling isine mung 20. Wong lehku nabung mung bakal 500 gelo kricik-kricik. Pecahan isine mung 20. Bagong wis nang kon. Mentahi omongane wong Ngastina men. Kajane ki apik lho Truk Karna ki. Ha iya apik. Wayange ya apik motok. Ulat-ulatane jos. Kareng pulasane Pak Samiji. Ha iya. Gapite ya sungu bule. Ning emane ming prada Mas Truk. Wah. Karepku ki prada lendut. Menungso ora tatanan ya kowe Anoman. Kuat nampani pusakaku Kyai Jalak aku meguru karo kowe 20 taun marang. Yo. Mati. Pun. Awas. Yo. Wah. Wah. Ayo. Wah. Bapa Durna nggih. Nggih menapa nggih? Manggenipun nandingi krijanipun Anoman kok sajak kasoran menika lho. Wah, edan-edan. Wah, lah kewirangan. Niki pusaka ampuh lho Bapak Mban. Kyai Jalak menika pusaka ampuh. Pusaka kadewatan tamaken Gunung Jugruk Segara Asat. Lah kok digegem kalih Anoman bengkong pucukipun. Alah kok beda kalih pusaka kula, Ngger. Pusaka kula niku waune keris enten luke. Digegem niku malah dadi keris lurus. Mboten bengkong. Digegem niku malah nyeketheng niku. Sampeyan mriku ampun aneh-aneh lho. Wah, kersanipun ados pundi? Wirang bebarang menawi kula kawon kalian wujudipun Pragosa menika. Wirang bebarang menawi kula kawon kalian wujudipun Bedes. Kersanipun kados pundi, Kan? Kula aturi Mas paosaken krijanipun Kang Putra Ngawangga, Bawa Durna. Kula badhe nglepasaken senjata pamungkas Kyai Kunto badhe kula lepasaken ngener dadanipun Anoman mboten mati ampun diundang Nerpati Ngawangga. Cobi mawon. Bawa Durna. Monggo. Oh.
Waduh. Oh. Sirna karakating nerpati ngawangga nglokro piandeling diri pusaka Kyai Kunto Wijaya Danu sinaut dening Sang Senggana Yori Sang Anoman bineta ndedel nggayuh gegana nalika semanten dupiwa sirna saking mandulina Sang Surya Putra karya Sadawa ing sidi rinaos kaya rinujit kaya ginobah kasira ngawangga nyata lamun ta iku wandeling diri ingkang dinagolake dadi mangkono pegat-pegat pangandikane duh dewa Batharaning jagat Iwang Agung Paduka paringono pangayoman dhateng abdi pun Basukarna Bapa Durna kados pundi lakon kula kados mekaten menika Bapa Durna dadi kaya ical atas bebayunipun Paduka Anak Prabu Karna Basusena. Aduh ketiwasan Bapak. Ketiwasan. Mboten nginten babar pisan. Anggen kula nglepasaken Kyai Kunto Wijaya Danu babar pisan mboten tumama wonten jajanipun Senggana. Pusaka malah pun saut. Pun beta ndedel nggayuh gegana Bapak Remban. Aduh ical piandel Paduka keri. Wah, mboten gadhahi pangarep-arep malih kula Bapak Remban. Mulane nek arep perang sesone ora kok kancangkem. Kaya ngono kuwi entuk-entukane. Nantang Anoman kok. Ayo Anoman, merga kita mana? Jajamu. Tanganmu ning mestakaku ora pecah dendang Prabu Karna Lele. Kaya ngono kuwi entuk-entukane. Ya Dre. Ayo. Rene, dieceke wong sengsara uripe iki. Sakarepmu Panakawan. Arep entek amek kurang golek lehmu arep nguman-uman karo aku, lehmu arep ngece karo aku sakarepmu. Lho, lah iya. Awong kok bodho ya, Gong ya. Heeh. Urung babak kulite, urung putung balunge ayon ta. Heeh. Kok nglepaske senjata pamungkas nek cara aku bodho. SDM rendah. Nek cara aku isin. Nek cara aku kok ora modar, Tru. Dibales kowe. Men magi iso bales pisane kok gleleng ora. Nane ora. Ayo muni Prabu Karna. Petra kowe menungso ora tatanan kowe, Petra. Kudune Senopati Ngastina ki Sungkawa dirungkepi, rungkep ana. Sengane ayo Gong yo ana yo. Ayo. Wis ra sida geger ta iki, maksidane ming cair. Tru, sesuk wayangan meneh. Nek Kurawa enek ora sah perang ya. Lah karepmu dintai ngene iki terus wae. Ora nyambut gawe to malan. Ha iya. Amal awake dhewe tracah omongane diece terus apa gek terus ana pirangane Kurawa sing ngantem awake dhewe. Bener ya, Gong. Wis pokoke sesuk dientahi terus. Dimentahi.
Omong apa-apa di? Iya, ngene ya, Tru. Iya. Pokoke ngladen-ladenane Kurawa kuwi jebul gampang. Lah ya ora usah dadak gudabikan dreng teratur tuplak dlang ngono ora usah. Mung cukup disuarane mentale kenek. Ha iya. Nyatane kan mau ora nek sing ngantem awake dhewe siji-siji kok. Durma gate ke. Acu. Ya ora ya. Rumangsane apa? Waduh. Bapak Durna nyuwun malilah Bapak Durna iku pertikel panjenengan kados pundi? Taunana windanana. Kula mboten badhe gadhahi kekiyatan menawi kula mboten nyanding wujuding Kyai Kuntawijaya Danum. Oh, laku priatos mawon yen nenuta diri nyuwun sewilasane Gusti Nger. Wah, parat. Wah. Wah, menungso ora tatanan manus maning jajalanat keranjingan iblis lanat. Wah. Ngasisa gawe kewirangan sinuwun Prabu Karna ing Awangga. Wah, patramu pancen murang tata Anoman. Yo, aku ora arep ngedos kok kowe, Aku arep tansah caket karo kowe Anoman. Wiwit mbiyen nganti saiki iki pengangkahmu mung mateni. Pengangkahku mung mateni karo sing jenenge Senggana ya Anoman. Yo, tak sawetara wektu tak mapan nang kene. Tak goleki lenamu ajurung tungkul pecah siramu ya Anoman. Anoman Pracandha Seta cecak rawon kapimendo Senggana Danu Prawata Oh, malah jagat diobatno jagat pangesungkur. Bareng tak petung-petung. Bareng tak gelar tak gulung. Anane Kurapada Bandayuda iki mung merga pertapan Kutha Runggu. Ingkang isih mapan ning areng-areng Arga Kutha Runggu. Welah. Kurawa ki watekane tuk mis. Babar pisan ora ngiklasake yen to wewengkon utawa bumine ya kebawat keperintahe dinggoni karo wong liya ya tinimbangane mung dadi perkara Arga Kutha Runggu tak rungkepane tak ratakne karo bumi wae. Gunung Kutha Runggu tak ratakne karo jagat tak icalne tak ilangne tak sirnakne mundak mung dadi perkara rebutan antarane Kurawa karo Pandhawa.
Asik ya, Tru, asik. Pokoke Kurawa ki diece terus entek-entekan ki wis yakin wis ora ndek kekuatan apa-apa. Nah iya. Sing ora usah diperangi fisike ning mentale wae ya, Tru. Ah iya. Wewatekan kaya ngono kae iki wong-wong mental-mental ABS ki can ngono kuwi. Nah. Pokoke diece terus digarapi terus ora pamit dhewe. Kandhane kok. Ah iya wis. Iki gak apike piye? Iki Gandeng Kurawa wis do lunga, Gong. Heeh. Kurawa wis do lunga. Ayo matur ngersaning Begawan Kasidin, Kesawa Sidi. Ah, Kesawa Sidi. Heeh. Matur apike piye? Ah, iya. Ya. Kandhane kok. Loh, Tru. Kok gunung ana ndi? Endi to? Loh, Gong. Kok mak klontrang ngono apa ya, Gong? Wong lusat-lusat apa ya? Mbah. Sik, iki kok aneh-aneh perkarane. Heeh. Mau eneng gunung kok Arga Kutharunggu ki. Wah, gagahe ra elok-elok. Gagahe ra eram kok gagahe ra elok-elok. Ha iya. Lah kok mung dadi hamparan pasir kaya ngene, Gong. Sik, iki ra beres iki, Gong. Edan kaya ngono ta jebule. Oh, jane ora patiya gedhe. Ning kok saya adem tak sawang kok saya ora enek. Ngapa itu? Ilang tenan Gong gununge, Gong. Ilang? Heeh. Waduh. Ah sing duwe piye? Ah nyileh gununge liyane, Pak. Iki perkara nek gunung liyane ora apa-apa. Lah ning Gunung Kutharunggu sing ilang ki. Kamangka ning lengkahing Gunung Kutharunggu ki pertapan Kutharunggu mau lho, nggone Begawan Kasidin nggih mau lho. Nek gununge ilang ya pertapane ya ilang no, Gong. Wah, piye iki? Ah matur Ndara Janaka wae le. Ya mulih. Ayo.